Kok demak masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jane si hawane pingin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon nek kanggo wong lanang sabar, nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage kanggo wong lanang pengertian, nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi lek kanggo wong lanang welas asih, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Mak Nur, aku arep takone, tolong dijawab ya. Oke, siap, monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik tenan. Iya, kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Aku ora sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki ora tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gundeng lho iki. Lah dijawab bener kuwi kok kontak maneh iki to. Takok ora ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener yo. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta. Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Halo Mas Brondol, udah sembuhan, tangi gak kar-karan. Lah, iki mesti Suraya nek iki. Aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Terus aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis nang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni nggo yu tok. Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong
setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lewekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis bayang netoke ketoke wis ora meni. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak jutruk ngono. Sampai nek nesu niki ketok ayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayu nih pol. Bomo gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Yo wis ayu to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah mas kawinnya piye? Air segelas gas sah. Yo wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nanti ku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nih. Dadak njaluk putus loh. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dhek nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Kondi ngono kuwi. Wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ya ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredit kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terang kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak ndem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak ndem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, kuwi bingung mas. Masalahnya padha penake lho mas. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh lho tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Nopi wis. Kowe tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek goyak-goyak kuwi direbek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih goyak-goyak ngono ya konangan. Congpora. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak nutem PLN wis. Ya iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Sampeyan gak mangan tak? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasa aku nek mangan niku awake wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya. Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karwane, engko tak golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kene. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto.
Rumangsamu lho ya apa sih kon iku Dano? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Apane? Tak kandhane. Apane? Hah? Kon gelek moto gelek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngono glibet aku butuh. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangen lungsuh. Sore-sore Padang bulan. Ayo kanca. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to rumah. Lah kan tebu digiles dadi gula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek ndang dipateni. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya awake paling tidak saut-sautan. Oke. Ki njajal ki. Oke, bisa. Dan kendal kali ungu. Ayo nanti saut. Iya ta. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Dibukakno yo ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lubang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedabrus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Gila ra tenan to. Aku wis nunggu tak gede. Eleh ya suka. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lagi lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoknya. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak lho iki. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang. Lawoe mek iki. Heh,
Masa ya mek cipta, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumasane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong blonjo. Kempes-kempes meh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Kumangsane marani yo goreng endok, timbangane kowe gur kalon gitu gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ra sangkle ngono. Lawoe mek iki. Masa ya mek cipta, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumasane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong blonjo. Kempes-kempes meh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Kumangsane marani yo goreng endok, timbangane kowe gur kalon gitu gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ra sangkle ngono. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lebih kan yo kena. Anja. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jodo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati lho. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu. Ya jelas tau, itu tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sapa, Be? Nggih, trauma. Kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rowo nyanyi gue. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rowo, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ini niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir tuh. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe?
Lho, untung lho kun di mobil kabeh to. Aku kok serong di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene ketunggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Lek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Tampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil. Selera aku ya tuk kowe to, yuyu. Anja. Ini Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok elek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lan sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno iki piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing siji lagi dalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngunekke dalang kere iki wis termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepet nomorku jek mbok simpen. Yo isik lho. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis ganteng ku. Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek apa ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen.
Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enak tantangannya apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya, Dedi. Bojomu mana? Bojoku masak ning tawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, podo reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Ya wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku ini baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Nanti yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apa nih? Ya mau toh lek diajak rujuk. Lah iya, makanya tak ayo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba dapune. Oh, dicoba jabu ya. Yo iya neng Des. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jae. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Masane rabi penak lho iki. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul lho. Anja. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh, sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng lho yo. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara ngono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa?
Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine masa ora mbok waca. 6 PI. Anak lo jenenge kadal, gak percaya takon wong tua-tua biyen. Lagi payah dadak bukiri kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe heeh. Percaya. Mangan ini ngombene wetan bae. Pilih rasane lali. Bayo. Apa ki? Opo melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok bae. Memang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pare bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kep. Ngawuran. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe tekan kene. Lah aku suka. Sifate menungso menurut weton kelahirane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi lek kanggo wong warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Loh kok malah akehan pas sepi Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora rek, Pak? Rasanya pakai bojo aku. Alah, beda bus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok aku. Status kok gak cetok. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah,
Gak belanja lah, gak ulang tahun lah, gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat donjo. Sisa aku tanang kecamatan, aku KTP ku takon ngrubahe. Ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenang lho, Pak. Yo, ayo. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Iki kon yo nglitis ya. Dalane buntet. Rasa lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki, ben iso lewat lho. Kan ra usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang njokan sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekok iki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe duit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe duit arep mencintai. Ya sing penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe duit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae dah. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Piro bilek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Itu kon 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Mbak. Bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Anu, karo susune ya, loro ya. Susu. Heeh. Susu kerja susunya Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petangan. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak.